tambah ayu lho. Oh, kiye sing marai. Motor-motor. Iya sing marai motor-motor gena lampune. Nek wis mudhun ya Malik. Napa nggih? Ya nggih lah. Mbok tetep ayu. Oh, apa maning kono wis dibubrai kabeh. Aduh. Tambah ruwet Pak. Lah nggih urung tau ngerti mbok sinden nek wis bubrahan, wis rambutnya kaya iki njubobok. Oh, wis nganggone daster langsung cicing. Aduh. Keblet nguyu. Oh, nek ora percaya. Jadi mentahe karo matenge beda. Beda banget. Angger mateng ta main. Oh, ibaratnya berat kok kayak piye. Ning asal wis mentah apa maning wis mandan mambu bosok alah. Aduh. Benyek ya. Kan Benyek. Ih, lihat jarene udah kepriwe sih? pelem ya yo. Lah iya. Iya, asal mateng kan main. Lah iya jarene nek mandan kowe ya mandan bosok ya Ya, benyek iya. lah. Pelem Kepriwe asal sih? benyek ya anu bosok berarti. Iya. Akeh serowote maning ya. Iya kayak pelem apa kae sing akeh jarote. Iya. Hah? Bawang. Bawa. Serowote anggere dipangan jan nyeliliti. Iya, nyeliliti. Nyeliliti. Nggih. Niki pripun Mas Petro? Samenika wonten pamundutan saking Bos KL menika gubuk asmara. Oh, Mas Keling. Mas Keling, ya. Kelingan manis keseme. Sanes. Oh sanes ya. Sanes. Saking Mas Eko Jaran. Mas Eko Jaran. Jaran ala jaran cilik. Surga di balik dosa. Oh, niku dangdutan. Dangdutan ya Iya. kok bagian Nggih kene. siap enten lah. Tenang bae, slayere gadar canggih iki. Iya, apa-apaan apa kae. Apa-apa anak iya. Nggih. Pokoke cara didol pokoke anak. Berarti Monggo. kula gubuk asmara dhisik. Nggih, ning dibawa nggih. Nggih, slendro nggih. Slendro. Aduh, jane maras mbok kepleset. Ya ora lah, kepleset ngetek cekeli. Sekali nggih. Noni. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nonin nonan nono. lingsem yen ke lingang lelampahan kang wuri tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Monggo saking Bos Keling. Lagunipun gubuk asmara. Mangga. Monggo. Digoyan masih Warga lokal. mantap. Aduh. Ayo Mas Ipul. Ya ya ya. Ya ya ya. Lisan warna abang kasih sayang jenengin gubuk asmara.
HE napa mboten Bos Keling? Oh HE. HE. HE-ne ping pinten? Ping Aduh. Pakai ping 7 nganti kanyong kebelet muyo. Mbok bodal badin. Ki gara-gara Movia. Dadi kebelet ki ya. Nggih Bu Iin. Enggane gara-gara umbah-umbah. Anake tangi arep munggah anake tangi maning. Tangi bayi ya. Pancen. Petak belet anaknya. Kayak Yangki ya. Ayo Biyungnya kon Mas. mangkat tanggo, anaknya kon tuku jajan, bapaknya kon ngarit. Karo wulan Maherel. Ayo, Ki sepira kombok. Nenone Cadetan sajroning ati. Datan luntur. Saya ati. Aku kowe dadi garwa. Tergolere ning gubeng asmara. Suara kalau kayak Indonesia. Yen lima biyen tak golere tak tulisan warna abang kasih Pancasila. jenenge gubuk wayang wengi nganti gagat rino HE maning. nggih cadetan sajroning ati Semua bumbu. Semua bumbu. Kumpule gede ati aku kowe dadi golere ning gubeng asmara. Matur suwun Yayu Cemplok Nggih, matur menika. nuwun. Tamu dinten saking Bos Keling. Bos Keling. Gubuk asmara ya. Kantun tunggal malih menika Denok. Siap. Kantun Mbak Yuli.